cepake lelagon ireng manis pelok barang kanggo metuk besan. Langsung digawe dandut apa digawe kendangan sing piye penyanyine gandeng dalange rada patek ompong-ompong padha ndimik sak temu-temune. Upacara metuk besan daya kae wonten kalenggah menika besan kekalih datan kami tegan tuturi handayani Bapak Muhammad Syafi'i miwahi Bu Jeminah. Sang duta pamethuk kadang besan. Panjenenganipun Bapak Pariono sekalian garwa. Pundi Pak Pariono, Pak? Oh ya monggo, sekalian garwa. Garwane pundi, Pak? Oh, garwane tesih dandan. Oh, kilak penyanyi. Monggo Pak Pariono garwane pundi, Pak? Dipun gandeng salaman rumiyin. Salaman ingkang menggugati mangke madal pasilan bendo magetan niku tebih Pak Pariono. Jawa Tastorien nggih salaman kalian ing kagungan kersa salaman rumiyin mrika nyuwun palilah nggih monggo salaman rumiyin kalian ingkang menggugati nggih ampun namung salaman tok nomor HP niki jelaske pisan sangune saka Manjung Sari teko kono ki piye iki etunge iki kan cetha ngono lho wonten kalenggahan menika titikanipun piyayung benda menika manis-manis ireng ning manis yen kelingan lelakonku jamane nalika ning pamulangan aku duwe kanca putri grabya ayo lahir lan batine sering dolan nang omahku pamriye mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan hireng manis sumpah tetap tresno lahir batin he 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 ketoke Pak Pariono bingung alamate benda magetan niku pundi Pak Dalang lho gendang wau nyuwun nomor HP-ne pisan boten nggih lha kok malah mandek neng kono lah niku menggok lah mrindo menika menggok kidul lapangan udara Iswayudi oh alah kidul lapangan Mamtor Mabur Bune iya ya Pakne tuwas aku mau mandek neng kene ning prapatan oh alah Pakne kuwi monggo kadang besan kula aturi Manjing Puraya Agung Kang Putra Katemben kawisuda wau tepat tabuh 9 oh ngaten nirbaya nirsan saya pisan mong jalaran pepisahan dipaksa omah-omah wong tuane Pak Pariono wonten wingkingipun. Wonten wingkinge pisan ya methuk kok nang ngarepe bisa ilang mergo kelingan ireng manis. Jane sing dipethuke Pak Pariono apa Pak Muhammad Syafi'i ya.
Lah sing methuk kok malah nang ngarep matur nuwun. Sugeng rawuh Bapak Safi'i. Kados pundi kabar Bendho Magetan? Alhamdulillah, monggo kula suwun manjing Puraya Agung. Lah methuk ya sing grapyak ngono kok ya. Oh meneng wae, sangune jelas bareng kok. Bune, piye Pakne? Gawe bisane awake dhewe rawuh. Dipethuk saka kene ya Bune. Iya ya Pakne. Bombong atiku nyatane besan sakarone tut wuriandayane. Kula ingkang sowan. Kula ingkang sowan Bapa Mokane. Waduh. Monggo Bapa Muhammad Syafi'i. Mbak Yu Jemena, sugeng rawuh injih Mbak Yu Parwati. Monggo kula aturi manjing Puraya Agung. Kang putra katemben kawisuda nirbana sansaya antuk nugraning Gusti kawimbuhan berkah pangestu panjenengan kekalih. Waduh, iji. Monggo kula aturi manjing lenggah wonten madyaning sasana mulya Bapak Muhammad Syafi'i. Saben dina mung ngelamun angen-angen marang Alfiana Damayanti. Nadya urip bebarengan bunga susah dilakoni. Apa lan pon kakang tresnaku ra bisa lali. Bapak Muhammad Syafi'i Bu Jemena mijil saking Carian Kecamatan Bendho Magetan mujudaken pisan kekalih sampun lenggah malela lenggah jajar sumanding caket kalian Kang Putra. Ing mongko wedha para tamu sampun jangkep pahargyan pisan sampun lenggah. Ing mongko-monggo kula dherekaken ngenepaken raos ngeningaken pancandriya sawetawis daya-daya waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an tumuli kawiwitan. Katur dumateng Mbak Yu Ajeng Indah, monggo Mbak Indah kepareng samabda ing gati sawigung diri kepareng maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an. Wekdal sak cekapipun monggo Mbak Indah kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا
azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul aliyyul azim. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mbak Yu Ajeng Indah. Ingkang sampun maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an. Mugi-mugi saged mahanane kawilujengan, karaharjan, mewah kasantosan tumantu ingkang mengkugati kadang pisan sutresna kagri temanten sumrambah sedaya para tamu kakung putri. Amin. Allahumma amin. Upacara lepas bujang kawiwitan wonten kalengga menika para kadang-kadang sinoman sinowati saking paguyuban Majeng Kayoman mijil saking dusun Manjung Sari wonten kalengga menika dipun pangarasani Bapak Suratno keparenga dipun tata barisanipun Paratno komandane wonten ngajeng piyambak pasukan Sinowati berkumpul di barak militer. Pak Suratno siapkan. Siap. Gerak. Aku ki jane wis galak kon siap kok malah ayo tandang baris kene ta. Iya tek sik to yu. Sik to Dek, aku tanggo reksonase. Trot. Siap. Gerak. Cang depan. Gerak. Mujudaken pendyanipun Bapak Mokani Segep Serawung. Sing sapa pinter serawung bakal antuk wahyu waskita neng Allah. Paguyuban Majeng Kayoman kang dipun pangarsani Bapak Suratno kepareng Abiyantara Jawa Tasta ingkang menggugati gugur gunung 1 2 3. Monggo Pak Ratno. Matang raya nyanggegal ayo kancang ngayai keraning raja kene gugur gunung tandang gawe saya rukun bebarengan rekan sane lilolan legowo kanggo mulyane negara 1 2 3 maju papat diulang-ulangake mesti enggarampunge halopes kontol baris halopes kontol baris halopes kontol baris halopes kontol baris. Majeng Kayoman paguyuban Sinoman ingkang midhil saking Manjung Sari ingkang dipun pangarasani Bapak Suratno Ngabiyantara foto dhisik to nang kono nggo background Sinoman. Salaman Reksona Remason karyane ngeprojo kene gugur gunung tandang gawe saya rukun bebarengan rokan jane
lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji telu maju papat diulang-ulangake mesti garam bumi holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris jan ketok regeng tenan Barata campur sari elektron periase Mbak Ayu Kusumawardhani dalange najan tompong-ompong tuwa-tuwa ayu ganas boyo dijejeri wong ayu-ayu lah ketok sampe grak Pak Paryono ngincang pengen ya Pak Paryono para tamu kakung putri kala wau paguyuban Sinoman saking Majeng Kayoman sampun ngabiyantara ing mangka daya-daya upacara krobongan kawiwitan sinanggit dening susuhunan pakubana kang kaping 4 natkala rumuhun natkala semanten ungelipun ketawang Ibu Pertiwi manem Bromo nalikane roing dalu wong agung marang sasemedi sirep kang bala wanara sadaya sami guling monggo Bu Ayu bobot timbang pun wiwiti Bu Ayu pas Bune, iya Pak Ne. Lamat-lamat ketawang Ibu Pertiwi manem Bromo. Pratandha krobongan diwiwiti Bune saka bobot timbang. Iya Pak Ne. Apa sababe ana manten dienengake bobot timbang Bune? Coba werdekno apa kang dadi surasane bobot timbang kuwi. Awake dhewe minangka jejering wong tuwa ora kena pilih kasih bau kepini mban sinde mban loyot mban siladan kuwi ora becik anak mantu ya direngkuh kaya anak dhewe nggone gulawan tah Bune kuwi kang dadi surasane bobot timbang iya ya Pak Nek tak eling-eling temenan wis rampung nyatane nggone andon katresnan anakmu ora ana bedane ya Pak ne bener Bune wis yo nggir bapak lan ibu wis nimbang lan raju nggone andon katresnan inggih Rama sembah kolbu Bu Ayu temanten putri sumungkem dateng temanten kakung tandha yekti jejeripun wanita saking tembung wani ditata bekti kalian kakungipun, bekti kalian guru nabinipun, jumbuh kalian ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkono wecane ngatur temanten putri Kang Mas. Nyawa jimat pepundhen kula Kang Mas Vinanda Fadila menika garwa panjenengan Alfiana Damayanti. Ngaturaken sumungkeming pangabekti Kang Mas. Yayi. Tak tampa wong ayu pangestunipun Kakang wae tanpa nono Yayi sanget tanggin kula mundi Kang Mas wis wong panis ndanga odi
Wekasan pepuntonku umpama sira Sekar aja kong silayu kabeh kanggo cecundukmu ya mung sirane Mas Damayanti kang dadi mustikaku. Kang Mas, kene-kene ngadeg Yai. Lolosen duwungipun Kakang adhapur ladrangan najan pun Kakang ratu ora kena gaduh pusaka. Jimat kemat ora kena. Ya sabab si adilan pun Kakang bakal tumungkul ngadhep Sudarma sowan bapak lan ibu Yai. Inggih, Kang Mas. Menika adhapur ladrangan namit pasang aliman tabik. Tinepinus kenging ladune nyimang tulak sarik lepat ko saking sapu dendaning Gusti kula ingkang kepareng lolos duwung panjenengan Kang Mas ora dadi ngopo Yai. Sampun Kang Mas, yen to wis linolos saka madaning gigiripun Kakang gamparan bungkul kencana utawa slop. Uga linolos saka madaning suku ayo kene tak gandeng Yai dodok konjem siti wedanane. Kagiri temanten tumungkul hanjengku ngaras padanipun Kang Rama Ibu. Ngadang tetes sing pangestu Kanjeng Rama Ibu mangkono wecane ngatur temanten kakung putri Rama. Rama nyawa jimat pepundhen kula menika Damayanti Rama. Tumungkul wonten sandhaping Kanjeng Rama mboten sanes alfian Damayanti ngaturaken sumangga pangabekti. Bektos kula katur Rama nduk Damayanti. Suwarganing wong urip ya ngger yen to nyawang anak bekti mangastuti marang wong tuwa. Aja sepisan-pisan sira nduk nglalekke wong tuamu jejering Pangeran Katon. Kang wajib sira sembah tegese sembah kuwi sira ajene Cayu. Rama wis nduk. Le anakku ngger Fadila pengedune banyu mili kanggo kowe ya Le. Nyedak bapakmu ya ngger ibarat lumintering tirta wening pengedune ibu ra kendhat tetep kanggo kowe. Nduk. Nyedak ibu kene ngger. Vinanda Fadila. Iji Rama. Kula Fadila Rama. Sawetawis ngapiyantra tumungkul wonten sandhaping Kanjeng Rama. Mboten sanes Fadillah ngaturaken sumangga pangabekti Rama isira. Ya kir tak tampa bocah bagus Jantara. Najan to sira mantus tak rengkuh kaya anakku dhewe ya mung bapak meling. Tresnanono ya ngger. Anakku wadon nganti jebating jaman kula mugi dados kasunyatan pandikan panjenengan. Wis Le kono gandengan bojomu ya ngger. Sawana bapak lan ibumu saka Magetan. Nduk aja lali. Nggih Rama. Bekti kelawan mara sepuhira ya ngger. Wong tuwa dhewe karo mara tuwa kuwi bobote padha, wajib sira sembah tegese uga sira ajene Cah Bagus. Cahayu. Nggih Rama. Kanjeng Rama mewah ibu mara sepuh. Menika putra panjenengan kekalih Rama ibu. Ngaturaken sumangga pangabekti Kanjeng Ibu ya ngger. Muga-muga pangestune wong tuane para sepuh bisa kanggo pawitan nggonira gayuh kamulyaning besok ya nduk. Bener ngendikan ibumu. Bapak melu ndedonga kanggo kowe ya ngger. Wis nyedak ibumu. Tak jarwani kabeh anakku Alfi Yana Damayanti Vinanda Fadila. Iji Rama. Yen sira kepengin gayuh kamulyaning urip kene nduk nyedak kene nyedak bapak rungokno ngendikane bapak iki. Iji nggih Rama. Tindakno dawuhing Gustimu ya agamamu. Dahana kang dadi laranganing Gustimu ya agamamu. Ya ing kono marganing kasembadan bisa urip ayem tentrem ing bebrayan. Satemasir nagoda pangrencana nemu bejo sagara putra lumintu besok temekan putu ya ngger.
Oh dewe bubar dewe oh mreng sesami bubar dewe balik nodunge pun kakang di goreng putih ayo sungkemre ibu bar mingkar mingkoreng ang koro yayi dawa Kang Mas bombong atine pun bab pun kakang tanpa nono guna kayane pun kakang Yudi kacar gucur guna kaya menika pralampita pralambang ratunipun sandang kelawan pangan Kang Mas kula tampi kanthi bombonge manah kula lajeng monggo dipun titipaken Rama Ibu Kang Mas akarono karenan marati siwi monggo Rama Ibu kula aturi nampi gunaka Sugeng Putra iya ya Ger tak tampa tak simpen ana gedhong peteng muga bisa kanggo pancadan nggo nirunggayuh kamulyaning urip besok Bune disimpen ya Bune iya Pak ne bombong tenan atiku Pak aku iya Bune saking seneng kono dina iki Bune ya dina Minggu Kliwon jam 09.00 mau awake dhewe sembodon netepi wajing wong tuwa tegese awake dhewe mantu mula wis mungkur mula tak sekarke pangkur tak cengkok ngrenas sing kira-kira ki kasdi gak mudeng kono mudenge cangkur pangkur biasa ngono kae iya ya Pak nih tegese awake dhewe wis mungkur kepikir anak wis antuk wayuning judul sinawung resmining kidung sinubat sino karto tak dulang kene di injih Kang Mas mrek Kretarto pakartining ngilmu kang tumrap neng tanah Jawa enak nggih Pak nggih karo ngerokok del iki saking Magetan apa Manjung Magetan lah mari Magetan saiki gak tau nyolo aku lho mari basa wis tuwek niki ra tau sapa bendo jaman Cik Enom bolak-balik nang lapangan udara agama agemeng aji upacara krobongan sampun rampun pun pungkasi ngunjuk tirta wening sareng-sareng Bu Ayu Kusumawardhani kalajengaken tedhak pinetha utawi foto keluarga kawiwitan mangke penyanipun Bapak Mokani Ibu Purwanti kasuwun foto rumiyin lajeng mangke Bapak Muhammad Safi'i sekalian garwa Pak Muhammad Safi'i
pakai kasuwun foto kalian temanten kekalih. Rampung menika mangke keluarga agung saking Bendo Magetan, pengiring temanten keluarga agung temanten kakung rumiyin. Monggo mangke kasuwun berkahi dateng temanten kekalih, tedak pinetha tai foto kalian temanten kekalih. Sinten-sinten ingkang kapareng ayun kula mboten mangertos panduan nami-naminipun. Mangke sedaya kemawon pengiring temanten kakung saking Bendo Magetan kasuwun foto kalian temanten kekalih leresipun saking Carian ya Pak nggih. Carian Bendo Magetan. Monggo mangke kasuwun foto kalian temanten kekalih. Wondene keluarga temanten putri saking Manjung Sari Ngrambe mriki injih mboten dipun serat sedaya kemawon monggo mangke berkahi dateng temanten kekalih. Salam pambuka saking Barata Campur Sari, penyanyi mumpung melumpuk 30. Genre umum pokoknya. Lagune kok tembang kangen di metre, digawe dandut sing ngetipung gen nyambut gawe. Gen aja goncengan karo sing wedok. Ndek ben kae tak kira nek bojomu ki goncengke rangsel. Lho bojomu gedhi kowe sakmono. Monggo potretipun dipun lanjut keluarga agung temanten kakung rumiyin, mangke keluarga temanten putri setunggal lelagon menika salam pambuka saking Barata Music Campur Sari. Mijil saking Ngariboyo. Lah ning Ngariboyo ini Ngariboyo Ngrambe, Pak, mboten Ngariboyo Magetan. Ngariboyo Magetan yo ono kono mek. Monggo penyanyi 30 madeg bareng tembang kangen kok dimetle liyane. Sitok neng kono cedak karo Pak Wo nang kono. Sing jek perawan rono. Iki sing jek kinyis-kinyis rene. Aku tak ngedoh timbang elek-eleki gambar. Sing paling nolong dhewe anake Lina tengah. Yo!